Iya. Aku wis arep melu brebes mili ya. Bol kowe ngapusi ta. Heeh, aleng ra tangonoke modar tenang aku. Karena iso dijak rembugan ya. Petruk, pancat pundamu gembol sirahmu. Nek aku ra terus etok-etok nangis, dhewe pleper nyaut sirah kluthuk. Ayo, arep ganti sirah apa? Sirah tolo. Mencili kae. Sirah tolo ra. Piye, Gong? Wah, gleleng ta. Aku gak iso nangis. Guman lah aku, Petro iki orang-orang nangis e. Ayo. Wong anakmu sekarang kowe nanggap dangdut kok. Dasmu. Kok kaya lek marwata ndas-ndas-ndas. Ngomong anak sekarang kok nanggap dangdut ora. Heeh, piye kae? Ora kok ya. Asem tenan kok. Gatut kaca pleper bablas. Ndelik. Ayo. Ning ngene iki nek nyambut gawe iki nek ora didum ora adil ya, Gong. Oh, heeh. Heeh kowe. Tegese ora satu ndok sabile-bile. Wah, cangkem. Ora imbang, ora satraju. Ayo. Mula gandeng aku wis ngalahke satriya loro, iki ketok isih siji. Supaya adil, kowe siji. Mbok sisan. Nyambut gawe iki nek ora dirapongke iki pitike modar. Aku ra ngingu pitik. Ya wedhus. Naso. Moh kuwi padune wing arep mau nyambut gawe kok. Mengkari si Jindoro Antorjo, tandang ono ya. Waduh, ampuh ora itu. Wah ampuh banget. Doro Antorjo ki mbahne diwani ngulo sak dunya. Diwani ngulo? Hmm. Kowe wani ro Doro Antorjo, Bagong kandake mbahku. Melayu ning Sabta Bumi omong ro mbahne, sapa sing larani kowe Antorjo? Bagong mbah, ulo sak dunya klumpuke goleki kowe kabeh. Wih. Ngeri deh. Ngeri. Ula. Heeh, kowe mangan jejeri ula. Kowe adus parani ula. Wah. Masa? Heeh. Ula Antarjo, aku adus parani. Heeh. Dadi duwe. Lho. Pokoke nggawa welo ngingu aku. Oh, sawa. Hmm. Sawa kembang. Ayo. Wis kono ya, Kang, aku tak ngaso gandeng kesel. Antarjo nek tekan kene undurno. Siap. Wani, wani belani kakangku we. Ayo. Kakakku tersayang. Ayo. Ngasal terus. Heeh, sing ayom ndak awake kuning, anu, awake ireng. Yo. Name ngontor jae jedul takoni ngopo aja. Mulai Petro, bali ora? Ora arep bali, jotos we, jis ngono. Ngono ya, Tru. Ayo. Cah kendel kok. Langsung takoni to? Heeh. Langsung takoni ngopo kowe nang ngene? Gulai Petro, Petro ngopo? Kowe sik kowe iki kok malah nglikarke ngopo ta karo rono? Ah, semira iso dapusi. Kalau malah nglikar nang jejerku ora, padune arep melu leren ora. Ngaso terus tak tandangane. Yo. Antarjo? Iya. Bagong? Nggak, ya nunggih. Petro ndi? Nen? Petro ndi? Sama mata sih, Nen? Gulai Petro. Nggak, ya lho Petro itu. Hmm. Gulai kowe. Wah, kurang tak linggis cengle. Eh, mesti gulai aku terus kowe kuih omong Petro orang-orang. Nggak ngapusi. Wis toh. Kono rono-rono. Berarti aku ra entuk ngomongke kowe. Ra entuk. Nek kono nesu, tandangi. Siap. Petro ra ono. Kowe mbudheke Antarjo. Apa aku mbok kira ora krungu lemu grenengan ning kono mau? Wah, Tru. Hmm. Krungu e. Wah. Cah bodho kok kebangetan to kowe. Krungu tetep omong nek ora ono aku. Gawes. Gawes ya ora ono, Tru. Ora nganggo nendang barang. Aku sengit ya karo wong goblok iki sengit aku. Petro ora ana. Kowe mbudheke aku. Ora ana.
aku golek karo Petro. Nek nah, ketemu arep ngopo to? Kusik to. Kowe ora basa karo aku. Lho. Kowe milani sapa? Wa Baladewa, tegese mungsuh karo aku. Gunane apa nggo basa-basanan? Basa ya jotosan, ora ya anteman. Wih lah dalah. Ora lah dalah iki serius. Wani karo Antarjo, sing tak wedeni apa mujo? Lho lho. Kok ngundang Jo iki piye? Jenemu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Kok ngundang Antar ngono? Hah? Apa kowe iso ditumpaki apa kok ngundang Antar? Wah, aku malah bingung nek ketemu karo kowe, Gong. Mesti bingung aku gagas sama aku dhewe bingung kok. Wes Petro tok menehke aku ora? Ora. Nek ngono kowe bilani Petro. Wis mesti Petro iki kakang kowe. Aku krungu kabar Petro masuk angin tak parani tak keroki. Men sembuh. Aku dadi Petro diame-ame patine. Kowe iki satriya duwe iki ora? Hah? Awe nesuku arepan. Nek ngono kowe ora gelem meneke Petro. Ora. Nek aku ora gelem meneke Petro, loro-lorone tak pateni kabeh. Piye? Loro-lorone tak pateni kabeh. Kowe ngerti sekring apa? Are mateni aku ki. Pati uripe menungsa ki ana ngesaning Gusti, aja ora kowe. Iso lho bengi iki kowe gelut karo aku kowe kalah. Wah, kewirangan wong sak Tangerang ngerti kabeh nek Antarjo kalah karo Bagong. Jajal iye. Ha iye. Lho. Sajake kowe wis mentas meguru anyar. Meguru ora lulus-lulus re. Ora ndengelmu. Wani karo aku sing tau wedeni apamu. Tebak dadamu ora minggat tak sembur mlonyo awakmu. Nah, tenan cocok. Ngendel kele iso nyembur dumeh mbahmu dewaning kula ha. Ha ta? War sapa Suparto? Sapa Suparto? Ngono ta? Ha ta? Muni ya. Kowe gagas ora e, Jo? Kowe omong ngono kuwi gagas ora e. Nganggo nalar ora. Tak iki tak takoni karo kowe. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kuwi kakangne Es mangun. Truk. Kakane sapa, Truk? Manik Maya. Aku kleru e. Ya ora apa-apa kono. Kakane Manik Maya. Hah? Kae kakane Bathara Guru nang Surabaya. Suralaya. Ah, ora sah benerke mungsuh. Surabaya, anu Suralaya. Dadi bapak kae iki dewa, Semar ki wong Degdaya. Mung Semar ki ora tau pamer, ora tau muk lembah mana. Lho, nek ora kepepet tenan, Semar ki ora tau ngetokke kekuatane. Ora tau. Kowe tau apa Semar pasang? Ora. Semar ki pasang sak angkawe merujut kok. Semar tau pasang jaya kawijayan guna kasantikan kasekten lan sak piturute. Ora. Semar ki wonge menengan. Ning Semar ya tau ngekeki kawijayan karo anak-anake, kasekten karo anak-anake. Gareng Petro iki dikeki kasekten. Ning welinge Semar, kowe tak naiki kasekten le, Ger, nang Cah Bagus. Ning aja umuk, aja pamer. Gunakno ngelmu padi. Tegese piye? Ora satu tegese, aku ora iso. Pokoknya ngalmu padi ngono wae. Semakin berisi, semakin menunduk. Ngono kuwi. Aja sok pamer. Aja sok gunake adi, adigang, adigong, adiguna. Ngono. Kono ra entuk ngendak gunane jalma. Ning anak-anakku, nek kowe kepepet wis ora iso menggok dalan, kuwi gunakno kasektenmu. Ha iki nang kene iki. Ika aku raiso menggo aku, setange rusak. Neng kene iki. Neng kene iki aku wis raiso piye-piye. Mergo kowe wis nantang karo aku, hal terpaksa. Aku nggunakake kasektenku. Kowe aja ketam-ketip, Jo. Omong apa to apa ngono lho. Dadi ora meng aku tok sing ngomong. Iki nggunakake kasektenku aku. Sawangen epek-epekku. Sawangen. Epek-epekku iki sawangen. Kena nganti murup abang kowe mandek
bablas jelas disemprit, yakin. Ora kowe iki jane omong apa to? Aku mawah kuwur sirahku. Ki nek bapakku ki murup abang, ki nek tak demekke dadamu ora jemblong tekan geger. Aja dundang Bagong, serius. Serius iki. Ki serah gojek iki sudupana kawan. Nek iki Bagong karo Antarjo. Hah? Nyoba apa piye? Dajal apa piye? Kon dumokke, muk ngene apa piye? Iki naik murup abang merengangah kayak mawa geni tak dumok kayak dadamu orang jemblong tekan geger aja dundang Bagong jo, iki serius bisa nih ini naik gue randek ceket-ceket aku sekentekan suara iki ayo, coba ye kowe nyuduk sih apa aku nyuduk sih kek kowe ngantem dhisik apa aku ngantem dhisik apa ngantem bareng nek tak rapal Jaya Kawijaya Naji Guna Kasantikan ku tak demekke ning dadamu ora lebur tuper tanpa dadi aja dundang bakok keparat wela baji geri mesora minggat wis memuncak kaya ngene nyoba apa piye aja nyoba kasetan yang Bagong orang mati aja tundang Bagong keparat gue kok aja ngerkoso banget tuh gong terus harus semaput ya aku ternyata anggung bengkokin das gue celeng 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 antar jura minggat minggat terus akhirnya minggat nanti ngeleng gitu mak tersep ngono ya truk. Tak uyuane ya. Aja. Oh, mbok menawa metu barang. Rasah wis ben ora. Tah jire. Dekno putune dewane ngula, mung tak apusi wae. Tak apusi apa? Aku ya ketok wis po tak gedhe-gedheke suaraku. Sing penting yakin. Aku Semar ki wong digdaya, wis tau ngekeki kasekten karo anak-anake, klebu aku barang. Nek aku ki nek wis kepapat ngene kudu ngetoki kasektenku. Tanganku iki nek nganti apik-apik abang, tak dumukke dadamu ora jebol tekan geger aja tuntang Bagong. Kono, raine terus putih ya, pucet. Antarjo. Aku saya gleleng. Ngerti dheke pucet aku saya gleleng. Ha iya. Wah getak-getak kae. Irunge cungar-cungir. Sajai mambu ababku sajai ayo. Ayo ora tau sikatan kok. Sajake ayo. Mbok menole minggate mambu ababku sajai terus ayo. Ora ngerti. Ora minggat dumuk jebol cacamu tresep ngono. Nang kono kuwi apa? Sik, urung rampung ya, Gong. Apa ya? Joget-joget, bengak-bengok, guyang-guyu. Sajai ayo merenek sopo gong nanti kaya oh Pateh Mandura ha Pateh Prawoto Praguto kok Prawoto lah Prawoto orang gue duduk ayo tekan kene truk ha nek kaya piye kaya duduk bendoro duduk juragan arem melu-melu keprui wong loro ya aduh Pateh ra kajen ya iki Pateh iki wangune nek mungsuh ya mungsuh Pateh Pateh mungsuh kere pono kawan anake Semar aduh wah
raine digawe nersu ning malah lucu. Wah, sing buri matane kaya ndok ceplokan. Dipendelik-pendelike engko nek gogrok modar. Bagong dalan jur ra weruh bagong mah. Weteng kuloro. Anggre secengengesan bandem bataku raimu. Sabar, Mas. Sabar apa? Padake tontonan. Mripat apike kaya ngene. Hambelala hambelala. Padake ndok ceplokan. Atene tak adu kuwi anakku wingi-wingi. Nersu. Sing raine kaya bis kota nesu. Bis kota nabrak tengelmu kuwi. Sabar, Gong. Sabar, sabar apa? Ndara Pragoto mriki ajeng napa? Petruk Bali ora. Bali lamun bareng karen para Pandhawa mundi pustaka Jamus Klimasada. Wah, lan ngono kowe wangkal. Mboten perkara wangkal. Ning niku gegayuhan kula niku sing didhawuhke dening Bapak Semar. Nek ngono kowe wani karo Pragoto. Lho, perkarane aku mbelani kok Sinuwun Prabu Mandura. Oh, anggih sampean patihe kok. Padha kali kula mbelani bapak mergo kula anake. Yen ngono wani karo Pragoto, sing tak wedeni apamu? Adalah. Ngempi loro nggege pati sumuk nyawa midam terbelo parat. Slak kepengin tinjo marang kayiwangan ning Bathara Yama Dipati. Mapanok cencang jinggot kruncal-kruncal. Toto-toto gong geluk tenan iki siap. Lena pangendamu candhak dening Petruk. Wah, wis cetha kelangan dompet kowe Pragoto.
Kulo Dewanarpati Tuwinares Tuwinares swara Kresna kalangkung tresnaniro Oh kalangkung tresnaniro marang Dyabanon Sinawi Oh wah panus maning jajalanan sukertaning bawane iblis anan wah Petro kantong bolong kowe sayangnya semarang panguasani noto mandura Prabu Baladewa kowe ngilani marang panguasani noto mandura Prabu Baladewa eh Petro kantong bolong orang pinggara kereta nenggolo muntar dening Baladewa marang lunga modar sinuwun mandura duka tenan Petro kantong bolong ora minggat marang maning Baladewa gretel nenggala mutar dening aku nek ra mak klepat melayu sak banter-banterku waduh matek aku waduh kowe piye gong walah modar kowe melayu ora iso Petro kantong bolong malah melayu iki sing idali diri sapa iki Bagong nyunyuk cengelip jalo ngapura ya le aku kleru ora kelingan ro kowe ya gong kowe modar gong aku jalo ngapura ya le kok urip gong ngojek e oh ngojek ah Baladewa nesu e kowe mlayu klepat aku bingung e kae ana wong ngojek langsung tak cengklak montore Yamaha 75 suarane seru banget mlaku neming 20 alah wes arti so tekan kene selamat aku terus syukur syukur asem tenan kok piye iki piye aku kowe kok lho kok aku piye mau sing nantang Baladewa ora kowe kono nggawa nenggala e nek aku maju modar lho karuan lho korung karuan piye to? Aku ora iso mung arep mau to, mati uripmu ku sing ora gumantung Baladewa. Ning gumantung Gusti Karya Jagat. Ngono. Kalingan ra kowe. Pusaka apa wae, kadadean apa wae, nek Gusti ora ngeparengake digdaya, ora ngeparengake ampuh, kabeh kuwi aber. Ngono ya. Nek Gusti ngendikake nenggala ora temomo neng Petro ambok dijojoke ming satur kowe ora apa-apa iya ya gong iya wong kok percaya ora pusaka karo Gusti pati uripmu ki pasang kursi sing gawe urip nek Gusti ngeparengake nenggala dadi lantaran patine Petro mati kowe sing yo yo bener kok. Ah iso. Ngene wae saiki kaya wong tuku undian. Heeh. Kowe maju terus methoke Baladewa. Nek aku mati, wis to, engko tak roktine. Tak pendeme aja semrang. Nek aku ora mati, gleleng
Gleleng tenan yakin. Asli ya, Petro ke Taman Nenggala kok ora apa-apa iki acaraku lho. Kondang kawenang-wenang. Nenggala terus dirongsok karo Baladewa. Ngenangi Petro kok ora mati kok ora ana gunane. Baladewa kelangan Nenggala, kelangan kekuatan. Kowe gawe sengsaraning Ratu Mandra sing watang karo Budi Candala. Gong titip ngomah. Trajange Baladewa. Cah goblok iki ngono kae. Trajange Baladewa modar tenan kowe. Ora ngerti nek bojone tak senengi. Kapusi ya mangkat wae asik. Tiada penghalang. Aku kok urung genengamu. Ora kuping pas kilap kok. Manggeri macam-macam mawas aku lali dompetku iki, Gong. Nyo titip kena bojoku. Siap. Nek aku ora mulih, bojoku nyelameti telung dina tekane Nyewu. Heh. Tanggapku apa? Merasa nang gak apa-apa. Nyewu lho, Truk. Topran yo. Moh-moh. Kok didolke Tegalmu, wis rasane. Men gora katane anakku kok. Eh, tak tekatane, Gong. Omongno bapak nek apa sing dikersake ning bapak dilabi nganggo pati uripe Petro ya tak omongne aja mati ya Dra muga-muga Nenggala kalah karo kowe ayo amuk sura melata jaya melata imbang yen basa-basa lengane ana. Iblis lanak. Wah, Petro sugih kendel Bandawani. Eh, ora mung sugih kendel. Sugih utang barang ora. Wis tak niati mergo sugih utang kula sugih kendel ngenten iki. Eh, surip ya dienggo apa? Aja napa sampean. Ayo, nek pancen kowe wani ngembari panguasaning dewa, ngembari panguasaning Kyai Nenggala. Ndi pusakamu? Ora sah nggo pusaka. Nenggala iso temomo ning wetenge Petro. Petro dadi lantaran tekaning pati kula matur nuwun sampeyan iso nyuwargai karo Petro. Lho, ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa? Wong mati niku wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa? Wong mati ora pawitan. Ora njaluk, ora ngemis, mung sak dherma nglakoni kepareng Gusti. Mula saya ayah dipundhut lantarane apa wae Petro mung sumarah. Wah, srewet. Yo, ammu somrata jemrata impas. Oh,
Nyai. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka tadah wadono. Ngantos kula mboten saged amambeng keparingipun Koko Prabu ing Mandura. Yayi. Petruk sajak ngiwiwi dhateng kula, ngias dhateng ing raka ing Mandura. Wekasan kula mentala dhateng Petruk kantong bolong Petruk kemah taman Kyai Nenggala kendang kampracun dan kuntal kaprambal. Kula nyuwun pangapunten. Mestinipun boten mekaten lampaning kedah dumados jer Petruk menika tasih pono kawan paduka Kanjeng Koko Prabu. Sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Nanging kula badhe tanggel jawab. Tanggel jawabipun Koko Prabu Ndarawati, upami pustaka jamus miyang jimat wiwasada kaparingaken dhateng kula. Mangke sak mangsa negari Ndarawati sampun waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula ingkang badhe tanggel jawab angulari wonten pundi Petruk kantong bolong menapa tasih gesang menapa sampun pejah Yai Darmaji. Papang sineng kang walik sandang walikat kudhek wok simbar caca wang walang mentis nyokang sir kula saged nampi dateng pangandika paduka menawi mekaten pustaka kamarekaken kula sumanggaaken nanging menawi sampun ketingal waluya negari Ndarawati kula aturaken ngunduraken pustaka jamus klima sada sinambi angulari wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong. Yayi kula tiyang sepuh kula menika wong tuwa metu-metu wis gawa menapa ing sampun laturaken boten badhe kula wantun atur dura matur sembah sewun ingkang tanpa pepindhan tumunten pustaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit dhateng negari Ndarawati Gosik Kresna aku piye Koko Prabu kinarya tanggelan mangke mindhak kinten kula atur dura dhateng Yai Samiaji jur mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula sowan wonten negari Ngamarta sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono inggih ya yen ngono pun kakang manut tumunten matur maringaken kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamus kelima sada. Sabene pendak-pendak pun kakang sowan ana ing Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang gawe bombong penggaling wong tuwa. Lah kok tinemune iki padha pating celinguk. Yai Haji, wonten menapa teka paningal paduka mboten tajem katingal rengu pasuryanipun. Werkudara, matur pun kakang ya gene. Janaka eneng apa?
kok Prabu Pandhura wonten menapa? Gusik. Kowe aja bingung mun ngakang lho Kresna. Hm? Kowe aja gawe bingung ing kadangmu Pandhura. Lho, gawe bingung kados pundi? Lagi wae kelakon ta lakone lah kok kowe sowan meneh tambuh karawan pun kakang kuwi, kuwi janjane piye? Si Adi sing butake pustaka jamus Muslim Sodo jadi negara Durati ke Taman Pegeblok Petruk Soman di Kokon Semar nganti aku dadi kerengan karo Petruk regejekan karo Ponorkawan Ponorkawan tak taman iki ayo nenggolo kontal kapal-apal kindang kapal sondang si Adi ngasto kiai pustaka jamus yang jimat Limo Sodo mbok boyong maramro jeng Dorowati lah kok iki soan menaiki kowe aja bingung pun kakang Kresna Arjuna kula wonten dawuh orang noning yang wajib tidak fiji kejoba mung Dimas Panengah sabab Wisnu kuwi binelah dadi loro siji marang Nata Ndarawati loro marang Nyai Janaka marata gage aja nganggo netra lair ning gunakno netra batin sawangen pun kakang sing nggawa pustaka jamus lima sada kuwi Kresna aku apa dudu Janaka aku pitaya kan sira Yayi Panengah Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu mboten nginten babar pisan bila negari ngamarto kedatangan Durjono telik mangin Durjono ingkang Dursno pustaka jamus kelima sada Koko Prabu mboten nginten bilih kirang lantip panggraitanipun para Pandhawa satemah ketelusupan trubusaning satru ingkang badhe damel cintrakaning para Pandhawa Koko Prabu piye sane satur kula nang aturipun Janaka. Mekaten menika kala wau Koko Prabu sampun mireng. Lho lak. Lho lak sing nggawa pustaka jamus lima sada mau sapa? Jebol sing mboyong kuwi dudu Kresna kowe lho. Inggih sanes menika aturipun Janaka. Wah, lah edan wah. Ora nyono yen to ana trubusaning satru sing bakal gawe citakaning para Pandhawa wujud Yai Kresna. Werkudara piye? Werkudara, kowe aja meneng wae. Yai Panenggak. Werkudara kuwi nggone wong wutuh apa anane sing tak sawang kanthi netra waloka sing mboyong pustaka jamus lima sada wujude Kresna arepa kowe nganggo aling-aling adiku Janaka ning sing tak sawang wujude Kresna ilange wujud Kresna baline ya saka kowe ora iso nggawa bali aku ora sotah ngaku dulur lanang karo kowe tak pikir-pikir bener Werkudara arep ketoke wong mlaha ya ngono ning jebul penemune bener titis apa sing disumurupi kanthi netra waloka ya kuwi kanan sing nyata kula sedaya dadak aling-aling Janaka kowe sing goyang pustaka jamus lima sada bali ya saka kowe ora ya saka kowe kowe ora iso balekke pustaka jamus lima sada aja ngaku kadang enom Nata Mandura ayo Setyaki ngunek-unek ke sisan gak wis boten ayo toh mumpung ana kalodangan lho Dimas boten kula malah sarjak olas dateng Batu Kanjeng Koko Prabu ora sambok melasi aku ki ora satok melasi wae ora apa-apa kok ngaten iya lha ya tersambut boten cocok kalian kula lho cocok cocok ngono kok sajak gempal rasamu
ora meninggalkan kula sajaipun sampun boten tresno malih. Ora, kowe nek ndi takjak. Inggih, matur sembah nuwun. Lah iya, Janaka wonten dawuh. Ayo neng Karang Kadempel. Wigatosipun. Lho, kok wigatine apa iki piye to? Pasrah perkara karo Kyai Semar. Semar kuwi samar lho Janaka. Semar kuwi guyu durung karuan atine seneng, Semar kuwi nangis durung karuan atine sedih. Kae ora iso digagapi nganggo netra waloka. Mulayo matur karo Kyai Nurah Semar. Piye pamrayo ganing supaya negara Ngamarta katon padhang. Koko Prabu kula dhereaken. Ayo budal suwawi Koko Prabu. Koten Prayitno Semuliris Semuliris Iko Bali sentuk napa sing dingendi aturke Bagong kalih kula babakan ndara-ndara kula Pandhawa ing magepokan Kran Sinun Prabu Ndarawati Semar Nglenggana Semar wis isa ngrumangsani karo kahanane Semar kula menika namung batur kula mung ponakawan mula nek dikalahke nggih pun mboten memper. Kula nek ming didadekke wong sing kudu nampa keri nika wis ora jeneng mokal. Ning leh kula mboten seneng.
Lek kula rada kagol ati kula, aing ngatasé mung sak wujute petruk kemawon. Lah kok nganti sinuwun Mandura Mentala damel sengsaraning anak kula petruk Yai Semar. Mula praptaku ning Karang Kadempel saiki mung nyuwun pangapura marang Kyai Nayantaka. Utamane nyunake pangapura marang kadang-kadang para Pandhawa lan Kakang Semar wis prisa yen terus jatine ingkang boyong pustaka jamus klima sada mau dudu Nata Ndarawati. Nek sampean selak niku dasar sampean napa coba? Wong kula ora weruh lelakon sing dumadi wonten negari Ngamarta. Nek upama kula ngerti lakon siji lan sijine, mestine kula ngakoni nek sing gawa pusaka niku sane sampean. Ning ature Bagong kalih kula sing gawa pusaka sampean Kakang Semar. Aku menunggu dadi paseksen, mulai dadi pengendikaning Koko Prabu. Enggak. Arep kaya ngoten sing jeneng Kresna kalih Janaka niku loro-loro ning atunggal, ora ingkang ora bisa dipisahake. Sapa sing ngerti nek sampean wis ngetek seranggon nebu sak uyun pidak jempol kekalihipun supaya perkara niki mboten kula biyukke teng sampean. Sinuwun. Sumarekoten prayetna samureres eka bali ong titiyani kandayani trisanya purnama sasi gelar-gelar ning teng alatar milang lintang bima sekti. Yen ngono Kakang Semar ngluputke karo Nata Ndarawati, kula mboten ajeng ngluputke sapa-sapa. Ning tumrap kula wong sing wani nglakoni niku kudu wani tanggung jawab. Arepa sampeyan matur kalih kula ngendika kalih kula nek sampean ora dadi srana ilanging pustaka jamus lima sada. Ning ature Bagong ngandhake yen sing beto pusaka sampean. Bagong niku anak kula. Kula urip karo Bagong wis pinten-pinten taun nadyan nika merusal bedugal ning nek kalih wong tuwa ora tau wani goro. Pun nek sampean ajeng wisuh lumuh perkawis meniki niki kula njaluk karo sampean aja mung mangkuasta lenggahan sila tumpang kendangan dengkul niku mboten ajeng rampung perkarane ning mang budidaya teng pundi pustaka jamus lima sada lan anak kula petruk nek isih urip mang boyong teng Karang Kadempel nek mati kula kudu weruh kuwandane sinuwun langlang ing driya mangu mangu mangungkung gegek sak dulita mel mel a lah kok rada ketrucut ucapku semune rada natoni penggaling sinuwun Ndarawati. Iya ya dak dikira Semar wong sing ora gelem tanggung jawab duwe gegayuhan kok enak-enak
lungguan sila tumpang ana ing Karang Kadempel. Tak nyambut gawe. Tawa-tawataning naling Drondorowati apa dinis daraku Ndara Janaka. Sesane ngubur Roro. Bapa penemban. Persasat nganti cumengklung nanggen kula ngrantos dhateng rawuh paduka Bapa penemban Dewa Kahono. Wonten ing garing awu-awu langit. Ingkang putra ngrantu pindhanipun kadidene ngenten sileming palawa gabus kumambanging sila langking. Ewa dene riki nggangge Bapa penemban menika ketinggalan sowan wonten garing awu awu langit penemban anak Prabu sing gedhe pangapura muyongger yen to nganti randhat nggon kusuhan ngersani anak Prabu Dewaning Rat merga nggonipun bapa saguh nuruti apa kang dadi panjaluke anak Prabu Dewaning Rat ya kuwi kepengin lenggah dampar keprabune Ngamarta ngantipun bapa tak rewangi ngangen-angen kabar mungguh kepiye to kringkianing para Pandhawa dina samengko wis kecekel ning tanganing pun bapa ngger anak Prabu Premban miyos sing mangandika paduka mengkaten menika kala wau adamel padhang raos sing manahipun ingkang putra namung kewala kula nyuwun jlentrehipun menggah menapa to kringkianipun para Pandhawa ngertiya bareng pun bapa tambuh-tambuh lawan kawula jebul Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget sekti kagila ora liya kejaba mung pustaka jamus miyang jimat kelima sada mongko pun bapa banjur budidaya ngrimuk nglembut pustaka jamus kelima sada yen Pandhawa kelangan pusaka mau yekti bakal apes jurite
wong kang ora seneng marang para Pandhawa bakal gawe cintraka gedene tekaning patining Pandhawa bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mongko Murupa ngger para gage sawangen pusaka isa nang tanganing Murupa ngger para gage sawangen pusaka isa nang tanganing pun bapa sira anak Prabu lenggah dampar keprabune Ngamarta esuk bakal kasembadan sore ora bakal gagar wigar ngger anak Prabu Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu sarining tawang oh sarining tawang susu angin ngendi gone miyang kalih ingkang kung waduh wah watur sembanun pindahan penemban menawi wonten wekdalipun bapak penemban menika badhe kula winggahaken wonten panggungan kula sembah kaping sewu kacekno bilih paduka bapak penemban menika setunggiling tiyang sepuh ingkang tansah hanjurung dateng menapa ing dados kersanipun ingkang putra pun diwaning rat kersamu kepiye pun bapa mung kari manut kaslakna teling raos kula mboten saged pinambengan malih pate wonten dawuh kret lampet brungkat kimpul saenenging wadyabala nderek tindakku tak rangkete para Pandhawa non ngestaken dawuh sebab sinuwun kula dherekaken monggo penembahan ayo tak tut kengger babak bawan nyobentar bawa bawan nyobentar oh durung senggon kula makono satrio bagus tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling raden kowe sapa aku tambuh marang sira raden ratu muda tumaruna yen diparengake aku nyuwun priksa sampeyan alindra saka ngendi teka nggo wadyabala mudhun saka palwa sajak kesusu nggon wulumaku ditepungake aku ratu ing awal langit prabu dewaning rat prabu dewaning rat iya, dasar purnyata kowe sapa?
takon karo aku Raden Janaka. Raden Janaka dasar keporo nyoto. Waduh, waduh, eman-eman temen yang ngatasnya bagusnya ora jamak kok gawa kirik semono gede nih. Nek aku ora isi, ora sabar tak klecak. Kok ini kirik? Loh, uang toh. Ya uang kok ini kok. Walah dalah, waduh, waduh, ada uang kok api kaya ngono. Sapa kowe? Aku Bagong. Pernah apa karo Janaka? Makne cilik. Wis. Aja edan iki baturku. Nggih kula bature. Raden Janaka. Dewaning rat ana apa? Tiwas kepasang yuk ya katujuh ngene. Suwe nggon kula mangku karo ora ketemu menungsa siji wae. Mongko aku ora weruh dalan ing bakal tak tuju. Kowe bakal tumuju menyang endi? Negara Ngamarta. Wigatine blengket Ngamarta marang awu langit. Pandhawa tak tingkes. Apa kira-kira iso nyernake para Pandhawa? Pandhawa ora duwe daya merga pustaka Jawa iki masada wis kasembadan didudusta dening wong atu aku, bapa Begawan Dewa Kahana. Janaka. Oh, iki to malinge. Penyakit ora. Bagus-bagus kok nyolongan. Sajake semu ora trima apa? Lek no mripatmu gatekno gobokmu. Yen kowe durung tau krungu mestine wis tau nyipati, yen tau nyipati mestine kowe uga wis krungu Janaka kuwi panengah Pandhawa. Kowe arep gawe cintrakaning para Pandhawa anguk-anguk lawang ing swarga. Walah dalah sing danemoni macan keparat. Tau pamake ketok wit sing gedhe ora tak ketok deleke tak piprili pange Janaka tak rangket tunggale mengkari ngenteni mangsa kalane. Mula coban Janaka legane ati. Wah!
Pati Basa Kandirgantara. Bapak Penemban. Menapa ing sampun maduka dawaken menika kala wau sedaya garah. Lho. Garah piye to, Lik? Apa sing nak kandhake mau pancen kepara nyata? Pasta kejamus lima sada menika mboten wonten dayanipun menapa-menapa. Kula sampun pinanggih kalian panengah Pandhawa naminipun Raden Janaka. Nadan sampun kocatan pustaka jamus lima sada ewa dene kesantase ketinggal sekti kalintang jayaning perang. Buktinipun kula mengsa Raden Janaka kawon menembahan minggira minggira tantangane. Janaka pendhita tuwa sapa dewa kaana kowe sing nyidra pustaka jamus kelima sada ora mbak bali ki tak nggo gateng siramu grayang dadi kandha kowe. Leduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tenemune Janaka Bandayuda kasinggih mekaten Kakang Prabu karo sapa? Naminipun Dewa Kahana. Perkarane apa? Dewa Kahana ingkang nyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho, siadi ora budidaya njaluk baline pusaka. Dewa Kahana ngukui kula sampun kasembadan Bandayuda. Sajaipun pendhita menika keliwat sanging ukuraning kasekten menungsa limrah Kakang Prabu. Weh lah dalah ora pati nduga mono. Pamake dewa kaana kae geni, kae isih murup. Diwene ana banyu ora bakal bisa sirep. Nadyan kowe kendhit oyot mimang kadhango dewa ora menang karo dewa kaana. Kebareng paduka Kanjeng Kakang Prabu golek jago wonten pundi? Ayo toh tur nopun Kakang. Wonten dawuh ana wong sandhangane nganggo kloko paning kulit kayu ning ning tengah ngawasi kok mencorong tejane. Iki rak takonane dhisik ya, namung tiyang alasan. Ala mung wong kere mbok nengke wandan. Engko tinggal mawon to. Golek sing kira-kira digdaya tenan, sing kira-kira kene ku omahe ya apik tenan, ameng wae nang alase meng ngribeti kok ora urung meng ngemis. Kusik Bagong aja ngono. Iki sapa kok ana wong ning tengah ngalas? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih panjenengan sinten Prabu Kresna? Ngandelo Raja Janaka.
wong lantai panggraitane takon jeneng wis disebut dhewe. Panjenengan menika Nalindra Kondang. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Ora taya kewirangan ora kowe. Anak ambok 50.000 cul nek ngerti karaku. Ya aja sumbar lho, kok kelangan tenan lho. Yakin lah aku ki wong ora tau terekspos. Ngerti karaku? Ayo. Sangra bangsa. Kowe rak ponokawan Ngamarta jenenge Bagong to Mudhar kowe. Duh, seket iki. Ya. Aku ora butuh duit. Ya wis. Wah, duit tenan to kowe? Duit cah cukup e. Padake cah tipes me gawake riyen. Iya, tak gawake ndak mati kuwi nggih. Mengke kula suwun esuk-esukan nggih. Iya, dadi 100 lho. Us. Ming mlebu ngesak kok manak iki cara apa? Cakrawangsa kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaana. Mlebut but pustaka Jamus Lima Sada. Yen kowe iso mateni mungsuh kuwi iso mlebut pustaka Jamus Lima Sada bali marang panguasaning para Pandhawa. Kowe njaluk apa tak turuti. Kula mboten nyuwun apa-apa, kula menika nindakaken tapa ngrame, ning bakal tak paringi. Badhe maringi menapa? Aku duwe abdi jenenge Petruk, wonge wis mati. Omahe jembar bojone Ayu, omahe peken en bojone peken kowe gelem ora? Asem. Ajake padha-padha ngerti. Anggepe Kresna dapusi. Kok Prabu kok gumujeng wonten menapa? Lho Janaka ora ngerti to? Mboten. Mulane tepung karo awake dhewe kae mau gerak sik. Menapa inggih? Iya. Lah kowe ora awas kok. Kok saged wujud kaya ngoten ditulungi kalian. Saisane nglakon. Mbok nek tenguk ki dehem. Ana bendoro kok nganti nabrak-nabrak. Are njaluk diem. Mopo? Ayo tau. Ora rahasia-rahasianan. Mau. Kowe pengen ngerti kae mau. Pengen. Kae mau ki. Kuwi mate. Kleru to, kleru. Masa? Iya. Temenan? Iya. Wajiger. Ngerti lah, kayang mau-mau. Joitan kan. Kaana kowe lembut pusaka sarana alus alusa kaya bayu banyu sinaring ora ngungkuli aluse Cakrawangsa ora iso tak rebut meguru karo kowe aku. Prabu Dewaning Rat. Kula menika ngantos bingung.
maju kalah mundur melayu madosi sampean. Terus kula dibantu. Kula maju malih kalah kanan Pandhawa. Mundur malih kula dipun bantu. Wirawiri mriku mriki mriku mriku ora ana ututane babar blas. Mbok pusaka mang paringke kula, kula tak ngamuk teng amarta. Tampanana ngger gawanen gawanen. Ronjara langit kowe ra menang karo aku kene kowe ya gampang diapusi dene nyok ngapusi wong iki apa iki ayo oyaken iki apa iki kan blesan yo balekne sampun kula aturaken wela tenan wasis tenan Bagong oh wasis tenan ning nek nulungi wong ki aja mung ketanggungan tegesipun pusakane Bali ning nek wonge urung mati ra isih ngoyak-oyak pusaka lho la kersanipun wonge maten ana oh nggih ngestahaken dawuh nyuwun pamit dipun yakin aku tenan genah cocok karo karo sing dikandhake Ndara Janaka wis percaya to kowe nggih buktine apa jarike mambu pertama ketone nasok nyolongi bensin iki kok wong edan malah dicetak-cetake ora. Terus ini ngomong kayak iso dadi wujud asline wis to manut karo ilining banyu wae Bagong. Nggih, ning aja dadi wong lho. Iya, iya. Jebul dikdaya aku we kalah rasa ya apa dikira cakrawangsa kalah karo kowe aku mundur nata karo napas lan ati nek wis tumata napas lan atiku ora iso mateni kowe aja tuntang cok waduh iki apa ana gasebo nang kene gasebo dengkulmu melocot kuwi. Kowe ijek urip lho. Urung tau tepung, urung tau srampung kok ngunekke aku ijek urip. Kowe iki arep nganggo sandangan pira wae nek mungsu aku ora bakal iso ngapusi. Petro to kowe. Petro sapa aku ora tepung karo Petro. Ora salin tak idoni sirahmu modar kowe. Iya iya Pak iya. Jek urip kowe. Tersih Pak.
syukur pusaka kelima sada kula aturke Sinu Prabu Ndarawati. Ya wis. Lah kowe kok tiba ngapa? Mungsuh sing nyolong pusaka. Sapa? Namine Dewa Kahono. Dewa Kahono nggih. Ampuh, Pak. Minggira, Petruk. Kae nek ora aku sing nrenggalangi ora bakal rampung-rampung perkarane. Sinten to, Pak? Meneng wae aja melu-melu. Iki to Dewa Kahono sing nyolong pusaka. Iki sapa? Semar. Pangling karaku kowe. Pangling karaku, iki Semar. Ayo endi pusaka Jamus Kelima Sada? Langka ana dhisik batange Semar. Den gulung dening Kyai Nayantaka. Ical wujuding begawan Dewa Kahono babar. Dewa ing gandhang mangure dewane panggoda pangrencana Pandya Betari Durga. Nyuwun pangapunten. Napa ora? Napa? Durga kok cilik? Inggih, ya, Kang. Wis men. Tobat nekat, nekat. Ah, aku iki. Gede-gede wis biasa. Mulai. Ning cilik-cilik ngene iki ya. Tobat. Ora sembrono. Inggih, kula nyuwun mangapunten. Ngopo kowe? Inggih, madosaken tedha baju barat. Baju barat digawa bali kabeh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Ganggu gawe dulurku pundenku PTM BS kene mung suwe Semar nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit. Janoko aku njaluk pangapura Dewa Serani. Ora bali ning tunggul maloe tak katutke dosane wong tuamu. Aku njaluk pamit Kakang Janoko. Andhe Bima kang simonapto ngasas mawa lindu lawan angin ong ing ong. Matur nuwun den pun kersa rawuh teng Karang Kadempel. Lah sinuwun Darma Kusuma. Wah,
isih ning mburi bareng karo kembar. Oh nggih, matur nuwun. Malah kula pasrah kawontenan Karang Kadempel sadrengipun bapak miwiti mbabar kayuwangan enggal. Kayanganipun ing kebaikan temenan karo kunan kula suwun dipun resiki tlatah Karang Kadempel ngamarta supados ical saking ngambek tiang kengangkara murka Budi Candala. Yo Pedro. Wawar kudoro. Yo Gusti ku ilang tak kedepake. Ya rebilo. Yo belo. Yo tambarono. Wah. Tiba papanmu dewe-dewe. Sesanti suro sudi janing kang rat suwo brasok taming kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih
mugi-mugi tansah pinaringan ing katentreman kalujengan kabagyan lan kesarasan ing saya melenggah wonten ing mriki. Kula sak rombongan nyuwun pamit menawi wonten klenta-klentunipun nyuwun ing samudra pangaksami benjang menawi wonten wekdal ingkang saged dipun temtokaken dening panguwasaning Gusti saged to pinanggi malih ndara. Wah, Semar yo. Thank you.
yang ninggan sasongko kumenyar. Tanpa siring Selat merimbang jagat karono sirang todo kau sisaning di sono sono sinamu melamlok bersemas setantir lambai budo jinan turut utur katilo tulot tulat melap dembaradio minur sitong koma pramis koro karono jatuh yang zaman murwo binar dita menglaloto menggoto kapasan aling gebito tanggunan geng prabang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang rwengkoto sebebyar dumadining wayang purwo purwakan ngondoli narik rututik boso dungeng kuno ngomosu roso yen inaraso yokaraos mulat sariro hangroso mandi berundiri roso rumongsong rumangsani lirjal mo milukonco jarwewe serenang kocancar itu lo kecilis gemelar jroning pageliran jagat jati namriksani pangeran ringgit purwo Surya Candra Darung Yang Kartika pinurut bawa drajeng kawasa sariratri hangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti kemandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karto mangkar kaya sirambun kaya jawabati kerbyang dadya padhang ing kutu-kutu alang atoga brun wonom yang brun daya dadya brana tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggah menawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangren iku kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sanggah ngarko katun semua balak kanan kiri ngabangnya semua jenar kapar bawah semua hari sang hilang basonto tanah untuk katun hijau royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung ini melanggan danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan selain kau lo dasi dinurar sang upaya buko dinawi gemak ripah karto toto-toto aharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco praja lah sinten to wau ing asta bicarane adil praja ing Durwati menang ngucapno dosa namaning sang nata dosa raning sepuh nama wis mestani dijuluk sanata prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sastra sumperna ya sang kesawa ya sang danardana ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mung mantra sipating ubathara.
Yayasan Bang Batoro Suman Angin Jawanta Binayang Kayang Sanggaring Hapsoro Hapsari Saking Kasuwargan Katingal Hanggeng Gempasi Baning Purwadyo Polo Poro Nayopo Poro Punggowo Miwa Sanggaring Poro Kawulo Mengambil Melabar Yaya Samudro Datan Potepi Angebai Jening Stinggil Naturo Tonegaring Dorowati Miwa Mbalugdak Nganto Sak Jawini Ngalun-ngalun Negaring Dorowati Datan Gantun Sanggaring Puranunganu Tunggulim Projeng Doroko Ingin sampun kemarin ngerpepeh Ngerpepeh Bindo Sopo Metarangan Suku Janggu Tekan Bodo Mabukoh Susi Astowo Menikoto Warnani Kadang Noto Sinopati Ning Projeng Doroko Satu Ninggar Burjirat Den Haryo Setyaki Yo Wresni Wiro Yo Tambak Yudo Yo Yuyudono Yo Bimo Kunting Satu Sekti Kalintang Jaya Ning Perang Bebasan Pilih tanding boboting yudo Tinatau mendar jero mender Tinumbak bengkung sinudo butung Milo tatal mokala mendar Desu beteng ketanggulan Ngewo projeng dorowati Lenggai ngerap den hari setiaki Menggerakkan Sang nindyo Mantri muka parasaning projo Atau dalam mimpi doro kandang Erkino patih udowo Yosang kresneng koro Wasitinya meranoto Toto rakitin negari dorowati Miwah Pranoto Sagung Poro Kawulo Dasih Bila Dadalmu Kalamun Tansah Cinaket Dining Sri Bumi Noto Ing Dorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Ing Jawian Der Melabar Sangganing Poro Neko Samyo Gantung Pasisiran Jejel Riel Rapet Pepet Pipit Prasasat Atau Pandengkul Dadalmu Solo Lepet Kada Moro Sibu Ing Alun-Alun Hamidat Gendero Runtek Umbul-Umbul Kaki terhangen danu, yayahi montoi mongso labu Bayi megar bila jamur barat yang mongso rendeng Tumbak yang ngerangap ke jati ngarang mongso ketigo Balang ini gak tinggal di dem, jinem permanen madaning Masih wangka negaring dorowati Pindari natian kegodongan terang mengubah Samirono datar mampak Kabar semong suara ning pratunggu menyangrangin Miwah pangi ing maranggona karyo asri Seneng madaning masih wakan Negaring Dorowati Dadak sakling mangke kawis tinggal rawi pun Noto Agung ing Manduro Sanoto Prabu Seriban Bolo Dewo Riwenyo lenggah jajar lawan sang bumi noto Anyarangi bendi monyo mangungkung kacino Beli Sanoto rasa medar pangandikan Dadi aku mangunu jeling pangandiko Sanoto Prabu Seriban Tolo Kresno ingin dereng kabar bari melesan Sembah niring kulon kapur pori sang murbeng rat Thank you.
Peteng Otyono Miang Pandra Sarwarokmo banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring adik kong kong wimbo kekondom re mi Amen.
Teting Maruto Maruto Mando Saparan mangambar kumas Sukmono mati luwe ana sasmintan ingsun jagat wasisane ku Bathara ora mengkutu dhisik kakang pati dawa satata nggulira ngadhep ana ing ngarsane ingsun kakang pati dawa padha rarjo sapratanira kakang pati dawa sawetara ngadhep ana ing ngarsane ingsun madyaning datul ing negara Indrawati kakang pati dawa Nuni diwaji sesembahan kulo pengayom mengkulo wonten madya padha prapteng delahan gusti kulo ingkang sinuhuning Indrawati wonten sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kulo manggih widodo niskala mboten manggalan setunggal menapa wonten sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambah barung ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuhun kepareng hamba barono ing kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Patih Udawa murudiyake matur marang panjenengan ingsun. Samendhang aja ngantun ing karembit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Indrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe gepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuhun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Indrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno ngadhep ngadhep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Sinuwun Prabu Indrawati sembahan kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene mila duni demawaing tawang towang. Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang raying Indrawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pati Indra Jaladewaku Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaning pun kakang ning Praja Indrawati sarta asung pasegane Kyai Prabu Hustatompo akarya bombong bilawaning penggaling pun kakang ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka ngersane Kyai Prabu Indrawati kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang raying Indrawati pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kawan pekewa Durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing datul ya Praja Indrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Indrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndawaraka Koko Prabu nadyan ingkang rayi garba rujipun Setyaki
kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ka Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Tiyaki tak tampa. Si adi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Yayi Wresniwira. Lha mundi nggo jimat paripik. Dayanana ing kasantosan. Lan mugi kasekecapno anggen cengandi kula enggak. Yo Setyaki. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diuji. Sesembahan kula, pangayoman kula wonten ing Madyapada, Gusti kula inggih sinuwun ing Mandura. Ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing ngadhawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning pegaling sun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa? Menawi kula nandhang dosa. Kepareng ngamidana dhateng abdi men kepadian kula mboten badhe selak. Waton paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Pati Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Iya dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginulumentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh projeng Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ana ing negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa tampan ana. Mriko estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembahun. Jebul isih ketok uwong awakku. Neng kene di entuk sembahe naratu, neng omah mung dipadoni bojo. Wah, marem, marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayoga kenangipun lenggah. Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung merayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Darawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun Duka Kakang Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhanira yayi. Yen to sak temene praptanipun Kakang ing Projeng Darawati iki ora saka negara Mandura, nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina. Saking negari Ngastina, ya pancen mengkono. Dene wigatosipun menapa Kakang Prabu? Nggih. Sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira yayi Darawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalan Kyai Prabu Duryudana. Sawisipun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Yai Prabu Ngastina maring dawuh lawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis bina tombok bakul sinambiwara, pawarta binandunging Karna. Kahanan ingkang dumadi ing Projeng Darawati. Kawontenan menapa Kakang Prabu Kresna wonten timbalan? Ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdha, pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yai Darawati. Mula pandhangoning pun Kakang iki mau wangsulana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran. Kakang Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang rada maju nggoning abiyantara kula semanggaken Kakang Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Ya, Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Prabu Kresna. Hancrah ingkang puswita. Ta
siliring samirono mrih Sekar Kadung Pungas Gandanyo Maweh raras renaning griya selak nata ling raosipun ing raying Ndorowati ngawuningane sabda pangandika Baduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar waruta saindenging jagat kabeh nganti keberbegen marang ngumandhanging pawarta ing sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna iya wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talingane ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wiwit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Prabu wale-wale menopo estu nipun menopo menami sempun tanpa duko dawahkan menikau keporo nyoto lan keporo saestu lho bener inggi saestu lah kok tadi si adin untuk putra angkut mau lara-lara ibi naliko semanten ingkeng rayi nedeng badi ninda akan manembah dateng purbaning wang moho noso wanci tengah ratri dumadaan boten kantika nyono-nyono jebul wonten satu giling kenyor mojo ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggap dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projing Ndorowati. Apa pancen bener yen Padmajamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wah, dalah jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra, akeh para satriya munggahing para nalindra ing kepadha kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati. Ya kuwi kang aran endang loro temon. Kosek, aku jane tak nyuwun priksa karo Yayi Kresna. Pasuryane ndang loro temon iki kaya ngapa? Lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ingkang kepengin ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamalengan mau. Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika lari ingkang mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun ndang loro temon, imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ingkang darat wonten ing jagat Koko Prabu. Waladal jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngono. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu mak
ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Indang Loro Temon sabab wis ana sak candra etung lungane nggo dina samengko iki putra nata ing ngastina Atma Jendra ing ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Temon mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajam Endang Loro Temon bakal ndak daupake kelawan Lesmana Mandra Kumara Koko Prabu nuwun sewu sakataing para nalindra sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung anak pupun la iki tak jaluk Yai Kresna budidaya tekesipun budidaya kados pundi sira Yai menika dadi wong tuane Endang Loro Temon mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara ngene ngono yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti karo prabune Kyai Prabu Duryudana yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabon saka negara Ngastina tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakwutuhe negara Ngastina ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Temon ing atase mung anak pupon wae besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina Koko Prabu, luwun sewu. Tiang nambut silaning ngakrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng inggih krana seneng menika kinaryo gegaran ingkang kukuh baku seneng utawi tresna manten kakung tresna kalian ingkang putri putri tresna kalian ingkang kakung menika gegaran ingkang kukuh baku inggih sabanjure ingkang salajengipun kedah kenceng lho nganggo kenceng barang inggih sing kenceng apane ingkang kenceng menika tekadipun wo tekad iya terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanes ngakrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking krana menapa tiyang nambut sanes ngakrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Koko Prabu wah bener ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramakat majaning pikantuk Endang Loro Temon Koko Prabu nggih menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan ora malah mengko pun kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara bapa Durna ing wis saged dadi naib bakal mala kramakake Lesmana Mandra Kumara kalane sloro ireng utawa si Loro Temon yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Endang Loro Temon Kyai Kresna ratune ratu utama pati pati lino pranayaka tiasraharjo
panangkare becik-becik parandene tan dadi taryasing kala bendu malah bangkit makin ndodrok rupeto kang reribeti ong ong kakang pati tuwo wonten timbalan sinuwun metu njaba merpekono papan lenggahing Bobodurna lawan Resmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Aturna supaya tindak munggah ning Dadraya nun ngestaken dawuh kemarang supir saking Pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati tuwo silaniro Om ngaco maken astariro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto oh
ngandika magawe pranta. Toro, wayap toro jagat Koko Prabu. Iya. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumarang kinipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing ngatasé Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalindra. Lah kok sandangane ting srembong kaya ngono? Mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna, oh kula wonten maring adhawuh. Mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kadosa putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karu-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rarejo sak praptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamet pasang kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang tawang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara. Iya iya nggih tak tampa. Pangestu ning Mandrawati tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kelawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo. Endang Loro Temon Kulon Progo. Temon menika rak Kulon Progo. Kuwi atmajaku. Atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matur karo Wak Mandrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon. Kacarios Mandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndarawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Loro Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya pokoke tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu.
putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula matuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmono. Wonten dawuh wa. Kaya jon jejering wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon ki aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo wakmu ing Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Ndorowati. Nggih. Ning Endang Loro Temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tantingi. Yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Loro Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wa iya iya kula meng cerita iya iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon Endang Loro Temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak kekke kowe waton kowe dadi tekku Endang Loro Temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek Endang Loro Temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawangin Endang Loro Temon kula gliandang wonten ing patenggan
sak banjure. Wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora popo, ora popo. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira endang lara temon teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mleh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi urung tutup niku bantale diwalik iso diteruske impene. Lah niku nyata. Neng ora ketemu endang loro temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapa Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi terus mana? Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Lima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora gagas. Mulai engkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan utusan Lengkar Kadempel iku ora Petruk semawur kuwi ora Bagong dumrojok tanpa larapan kaya cingap kang sampeyo mulat. Thank you.
pisanipun Bathara wayah Bathara jagat kok Prabu nggih dereng antos paripun anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene sowanipun panakawan lho la iya la kok iki petruk karo Bagong dumrejok tanpa harapan sowan ana ing negaring Darawati sajae ana wigati Kresna Timbalana apa wigatine petruk karo Bagong mau Koko Prabu lenggah ing langung merayogi yo Petro sawise satoto asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sak praptaniro kono kawan Petro nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing lo duni dumuk tuwang tawang tuwang sinuwun tinempano ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumong keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya ya Petro ndak tampa pengestuku tanpa nono walaupun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun ana kawan Bagong padha rejo sak praptaniro tan sampinayungane ing kawi dadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun ana kawan Bagong masih bersama Bagong ora tutuk sirahe ora bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mangabekti kula konjo nggih sinuwun iya iya Bagong pengestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan hei ponokan Petruk padha rejo sak praptamu sinuwun Mandura ya milujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan ponokan Bagong padha rejo sak praptamu nering sambi kala tansah pinayangan ing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Tru. Nggih. Yeah. Sinuwun Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mm-hmm. Mula nek dheke keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, menakan Petro padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Pandhara Raja sak praptamu. Lho, penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya iya tak tampa pengestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayana ana ing kasantosan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya iya Bagong wis ora kepenak. Petro Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petro Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pengestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nuh nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omong dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuren ta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula monjo atosa paduka sinuwun Prabu. Kresna ing Darawati iya ya ora dadi ngapa Petruk sembah nuwun dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho dipun utus diutus dening Bapakmu Semar nggih la wigatine apa pono kawan mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu anake bapak niku sakniki ora ming telu lho anake bapakmu Semar ora ming telu mboten ning papat
papat sopo wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sopo? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Seneti bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploe Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Are tak keke kok. Lho. Are tak keke. Heeh. Ha mergane aus males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak leboke dari komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sen menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Sen menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula pengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwano ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" "Nuwun sewu sewan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon." "Petro, dalem. Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar kita iki yo kaya dayong ini iki gawa lesmono barang kita iya mengardo kepengen ngarep ke Endang Loro Temon iki kudu disik-disikan
Neng nganti adewe kalah dhisik, Bambang Senet ajimu ya adiku mengko kagol kako gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trimo, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene ngelamar Endang Lara Temon, nek adi ngelamar Endang Lara Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe meng kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Lara Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Lara Temon, mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate ale kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok mung sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat kono. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkeme kono melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat iki ngerti nek Semana iki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampeyan ikhlas? Anak sampeyan ndang ora temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sanghyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Yama Dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula aja ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon daop karo lara temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe rawe rantos marang marang bakal tak putung legane atiku. Manusia maring jajaran sekretaring bauna iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedhi balmi tilukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndruwili ucape kaya kurukun segrojokan nerwete kaya bete sepun bapak tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Mladeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Loh, jopo wis gayeng, Gong? Ayo, sing ngarep lingga sing buri mulih. Loh. Ngarep lingga sing buri mulih ora. Aran Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak cepu-cepen ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jar bukan. Oh iya ndek lali. Kowe kita jar bukan malah ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa kowe? Kowe mau ngomong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara.
Yo, mulai yo Kang yo. Ayo mulai aku wis tratapan niku. Kang gagah. Wah, gre cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santui. Waduh. Santuyo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener, wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula Bali tadi jalanan pati nih adik kula, kula getuni urip kula selawase urip. Luang kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese kowe wani karo Baladewa, sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa, ngendi papan oneter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti apa nek nek trek ati dayan. Nek panjenengan wani karo Baladewa ngendi papan nek trek ati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nang digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane nek dadi ayo dicacal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon mboyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola cahe dan nang bakal. Ayo, metu ta. Wah, menungso ora tenan. Dan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Oh, ora gelem metu njaba atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenan e. Ora minggat aku sing arek iki gagal. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ho. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngerti yang meripat kau? Matamu gede banget. Matamu kau? Menangun-nangun ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir seko negara Darawati Bagong yang harus ngamuk karo kowe nek iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Darawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek wis nesu ora iso-iso tanesani. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Nek wong ditotong iki gapok kowe. Mboten nak, Den? Wani yo. Mboten. Utawa ya ono, prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ono sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Duda. Duda kok muni dadu ta? Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamar ke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang lara temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lara temen timbalan nomer ini lho, ngislaken dawuh. Nah ngono ta kuwi adil ora ngono. Thank you.